Nadyan wujud mung peksi iya biasane wau yen ngendikan teng pecotot. Niku masa bawa suarane ya kepenak. Lah kok piyayi budaya kok arep kok ngene iki dalang lho iki. Mbak Elisa? Dalang. Dalang wedok. Dalang wedok. ya dalang apa mangsane dalang kerusuhan Wah, nek wong lanang kuwi tak ngeprak ora patek banter ning Mbak Elisa wah rasa kae. emang wis tau reti Wah ngerti wae nang wali kulon gae aku nonton. ngerti lek ngeprak piye Wah ngoprak iso mak prok. Prok ngono kuwi mbah. kok pok kuwi piye Mbah keprake dobel pira ora ro aku. ben sing penting lak banter Iya. nggawa sound system dhewe aku Lah nek aku ora kaya nek wong lenang jadi tak nggih ngoprak kuat ngene iki meneh matus ngono rasane piye. nah ya beda ya ada kelebihan ada kekurangan Betul. nek dalang wedok iki sing angel nek apa namanya ini apa sabetan perang Lah kok iso? sabetannya susah Sebabe ono sing menghalang-halangi ora penak gitu ya Ben nek wong lanang penak ya golek peniti sing pinter. lah piye Ya kok kon noto kene kon ngisepne ning buri. idemu lho Kayak punuk ya. ayo Mbak Tatin Aku ta? Ya, giliran. Halo manis nang Ambok bilingkan pepareng rawuh Pak Alek, Mbak Tatin, Mbak Elisa, beliau Pak Samsi, beliau mantan wakil Bupati Magetan, Pak Dan Ramil Maklembian, lurah-lurah sekecamatan Lembian. masuk sembah nuwun Mbah Lurah Sidoyo Mbak Lurah kuwi ora nggih. Nggih. Mbak Tatin ini munggah dirasani. Pripun ta? Niku lho, tiang-tiang niku. Leng rasane? Biasane lak jenengan kalih almarhum nika teng TV-TV. Nggih Pak Seno Nugroho. Nggih pripun? Nggih, dikira niku jenengan cilik bareng gedhe bake gedhe waduh gedhe. melu-melu aku nek wis nyebut iki ra melu-melu Mas Rawani Tiang-tiang niku lho mang takoni sing brengos niku. Nggih Pak Alek ki ora ngerti ya saya. Iya. Ora ngerti sane nggon iki. Wong dalang Blitar iki ngomong niki gedhi iki bahaya banget dalang dicucup bun-bunane. Ora apa Ki padake aku demit. Kula cilik napa gedhe mang takon. Para penonton kula gedhi napa cilik? Gedhe. Sik. Gedhe napa cilik? Gedhe napa cilik? Oh ya wis ra apa-apa can gedhe. Niki jenengan tak dereng ngerti niki ki jane kula ki cilik. Tenane. Tenan. Hah apa? Jenengan nak ming weruh blegere kula sing gedhe. Heeh. Ana sing cilik kok liyane ya. apa ya Mas ya Hah? sing cilik kira-kira apa ya Mas Ngapa? Ngapa kok mlayu-mlayu? Ngapa kowe? gak ngerti aku Duduane ta, Tit? Ngopo? Kok duduan padake? Engko tak fotone tak lebokne WA-ne jenengan ya. alah ngono dadak padune ra WA aku karo WA-mu kok saling pita? WA-mu lebokno WA-ku. Terus WA-ku lebokno WA-mu. Jarene WA-mu cilik. Apa sedeng WA-ne kula gedhi kok. Iki lho jenenge apa jenenge? Wow. WhatsApp Tak kira lek Tua temak teratak aku. bahasane piye WA-mu? lebokno Lebokno nggone. WA-ku. Heeh. Lan WA-ku lebokno WA-mu. Lah nggonku cilik apa sedeng iki gedhi. Sik. Wandang. Kuwi lho foto-foto ngono lho. Ya. Mbak Lisa lanjut.
Aku karo dalange ketoke kok kaya ra cocok iki ya. Kok iso ora cocok? Ketok men senti. Wong aku lagi linggo wis nganu lho. Wis Lagi andang. linggo wis dijak omongan Mbak Titin kleru, sero kleru. Ngejak nang ngendi kuwi mau. Kula niki krungu omongane wong nak omongan karo Titin kuwi jajal klerokno. Pak Alek. Nuwun sewu. Aja titin ke bakul wedang. Titin ke bakul wedang, bakul kopi, bakul pitik kuwi jenenge Mbak Titin. Lek kuwi jenenge Tatin Titok. Lho, sing muni Titin sapa? Awakmu? Budek ya, padha karo Tatin lho. Lah kok iso? Iya, budek. Lah Kok malah ngono iki budek. lah iya. Lah jenengan ngerti po? Apa? Asmane sinten? Aku ta? Heeh. Ya jelas ngerti wong jenenge dhewe kok ora ngerti. Sinten? Tatin Titot. Tatin Titot. Daleme pundi? Saking Sentolo, Lah? Jakarta. Mana-mana? Lho, Budek ta? Ora genah wae. kowe krungu ra sing cerak. Ya cuk krungu. Krungu. Wong kok tak kene wong bolone iki bendina payah karo Pak Alek kok. Dites yo wani to. Lah tak takon rek. Alah, siap. Rek garek. Ya, Jenengmu sapa rek? Kula jeneng kula Gareng Pacitan, asli kula Kabul. Anak pira rek? Anake loro sing siji SMP, siji kuliah semester 6, Mas. Alah sing siji neng Bangka kono dadi nyambut gawe tukang sapu. Lho genah to. Enak. Kupingmu lancang ta. Lho cah kene bendina awar lho, Mas. Lah iki dalange wae ra cetha ming ngombleng. Coba aku jadi penasaran coba apa? Namanya siapa? Elisa Urcaru Salaso Tinggalnya di mana? di Yogyakarta de Magijo. Mana? Ora cetoi. Kandhani kok. Berarti kaya budek kowe. Alah. Ngomongnya Alah ngomongke sapa kok genah genah kok lho. Jajal pisan kas. Piye sapa sing arep? Namanya siapa? Aku apa Gareng? Awakmu kuwi lho. Aku Elisa Urcaru Salaso. Ayo. Wes ngerti aku saiki. Pak Lurah jenengan nanggap wong koclok niki. Ya, wis kudu ngono. Elo, iki tegese wong wedok ndang tukokno gelang. Ngono. Oh, nek gelang ngono. Ha nek ali-ali? Nek lho. Kok edan yo. Kuwi jaluk ali-ali. Oh, alah ngono ki to. Aku ya ora paham. Mbak Tatin. Nggih? Nyuwun pangapunten rada benging sithik. Jenengan ngelok ning kono apa? Wong koclok. Koclok. Sing koclok ora aku tok. Lah, Jenengan nggih koclok. apa iso? Ngerti wong koclok kok disindeni. Oh, alah ya. Lah ya. Berarti kita koclok bersama ya. Mobilnya ganggu kae. Diterusne Mbak Elisa. Ya. Lipat sih. Oleh sono. Bareng wis entek sore kok ganggu wae. Iba bunga henga. Hati-hati, Pak, sikile kepidot. Tiku nyanding bisa dadi tombo. Yuk. Ngatur ki. Podang kuning monggo. Nggih, remenane dulur mriki Mbak Elisa nggih. Jeh, Mbak Tatin, lere-lere. menika Karep romone cara tayub Mas Firman. cara tayub. Oh nggih. Nggih, monggo. Esok awan